Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab salam, muga-muga saged tindak haji. Bu, pengin tindak haji? Pun daftar napa dereng? Pengin tindak haji tapi dereng daftar nggih? Muga-muga rezekine sing barokah. Saged ziarah Makkah Madinah. Dados Bapak Haji Ibu Hajjah. Amin Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing semangat jawab salam kula dongake mangke tuki dalem entuk duit 8 juta. Urusan duit amine banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-dahirin. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa ku'utana ya Allah ya rabbal alamin. Amma ba'd. Hadarat al-mukhtaramin wal-mukaramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninjing ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Ki Haji Raden Rahmat Bangun ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Ki Haji Isnadi Khalil ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Mizan Syahroni selaku MWC Kecamatan Kajoran ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Muhammad Sa'dullah ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Hasanul Ator. Wabila khos dumateng panjenipun Bapak Ki Ahmad Abdullah. Wabila khos dumateng Bapak Ki Muhammad Fadlan. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Ki Mansur ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kawula takzimi. Dumateng sedaya para Bapak Kiai, para Ibu Nyai ingkang boten waget dalam sebat asma karimipun, saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinormatan. Dumateng sedaya forum komunikasi pimpinan Kecamatan Kajoran, wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Kajoran beserta anggota ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula mulyakaken. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Dan Ramil atau yang mewakili saking Koramil Kecamatan Kajoran ataupun Bapak Babinsa ingkang tansah kula hormati. Wabila khos dumateng panjenenganipun aparatur pemerintah desa, Desa Mangunrejo. Dumateng panjenenganipun Bapak Saisei Padang Susilo selaku kepala desa, Desa Mangunrejo saha sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadis, Bapak Ketua Kemre, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Mangunrejo ingkang tansah kula hormati. Mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambing manfaat. Allahumma. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Manten Nur Saifuddin ugi Bapak Manten Slamet Waris ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula mulyakaken.
wa bil akhos dumateng sahibil walimah sahibil hajat panjenenganipun Bapak Paryati saha Ibu Lastri sakulargi mugi-mugi Bapak Paryati Ibu Lastri sakulargi tansah kaparingan sehat panjang yuswa yuswa ingkang manfaat ingkang barokah dipun dadosaken mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah amin Allahumma wabila khos dumateng pinanganten khitan adik kula panjenenganipun Ananda David Maida Akbar ingkang alhamdulillah sampun dipun khitani kala wingi kirang langkung 7 bulan kapengker sasi Syawal ingkang alhamdulillah khitannya berlangsung kanthi lancar lir ingkali saking sambi kala menapa mudah-mudahan adik kula panjenenganipun Ananda David Maida Akbar dan alhamdulillah selamat menempuh bentuk yang baru dan mudah-mudahan Ananda David Maida Akbar dipun dadosaken dzuriyah ingkang ahlul Quran, dzuriyah ingkang ahlul kitab, dzuriyah ingkang qurrota ayun dados lare kami guna mangke agama nusa lan bangsa amin Allahumma wabila khos dumateng tanfidiyah suryah nang dotul ulama ranting mangun rejo wabila khos dumateng muslimat nang dotul ulama fatayat nang dotul ulama keluarga besar gerakan pemuda ansor rencang-rencang banser uki ibnu IPPNU ingkang kawula hormati wabila khos dumateng jamiah kosidah nyu mboten nyu masih yang lama anggene alhamdulillah tawon kemit silite kuning wis bolak-balik pamit alhamdulillah selalu ketemu maning kalian grup kosidah kasima saking secang magelang ingkang tansah kula hormati nunjingkan tansah kula muliakan niki perempuan-perempuan berdikari yang alhamdulillah menghiasi diri dengan solawat dan selalu mendawankan solawat mudah-mudahan tambah solawat tambah mahabbah moga-moga tambah syafa'ah amin Allahumma wabilakhus poro klidik poro rewang tukang racang-racang, tukang iris-iris jenang, tukang padang, tukang godok wedang sak tetek bengeke wonten pedangan ingkang tansah kula banggaken sedaya para tamu undangan santriwan-santriwati jomblowan-jomblowati mbah kakung mbah putri sing prawan-prawan dang cepeto dapet suami sing joko-joko dang cepeto rabi sing dudu rondo enggal ulih ganti sing tua-tua muga-muga padha cepet cepetan tuk rejeki dang enggal tindak haji Allahumma sing sami jumeneng adeg muga-muga imane sing do jejeg sing podo lenggah ngliasah sing podo ali ibadah sedaya para tamu undangan sing lagi sakit muga-muga ilang sakite sing lagi meriang ilang meriange sing lagi wudunen ilang wudune sing lagi mumet ilang mumete sing lagi loro mata ilang hilang larane dipun paringi sehat wal afiah dipun paringi hiroh semangat ibadah Allahumma Bapak Haji Bu Hajjah para calon haji para calon hajjah hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah sallu ala nabi Muhammad kanjeng nabi dawaken laisal ghinna an kasratil ardi walakinnal ghinna ghinnan nafsi sing diarani sukih niku dudu saking akeh bondo dudu saking tinggine pangkat ana mung menurut Kanjeng Nabi piyayi sukih niku piyayi ingkang ayem uripe tentrem atine Pak Paryadi niku bakul bibit plus supir truk kok iso ngundang mumpuni dudu mergo sukih dudu lagi sombong, dudu lagi pamer, sampai ngundang kosidah yang luar biasa, ono kasih mambarangan, dudu lagi foya-foya, dudu lagi paring pirsa bilih, Pak Paryadi wong sugih niku mboten. Nanging Pak Paryadi niku nguataken mental sak keluargi, ngerawuhaken panjenan sedaya wonten mriki, sak estu-estu nyuwun idi pangestu. Anggenipun katitipan amanah berupa anak lanang nggih pun menika Ananda David menika Bapak Paryadi Ibu Lastri nyuwun tambahing barokah
Mugi-mugi Pak Paryadi Ibu Lastri dipun dadosaken tiyang sepuh ingkang mampu paring teladan kalian putra lan mampu mendidik Nandanda David dados lare ingkang saestu dados anak qurrota ayun sing saged mendem jero junjung dur kali tiyang sepuh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nun sewu amargi Romo Kiai sedaya nderek hadir wonten hajatipun Bapak Paryadi, fa insyaallah niki ngajine mboten dangu-dangu. Yo cekapan kemawon, Pak. Lah cekapan niku sampai jam pinten nggih? Jam gangsal. Niku cekap. Apa enggak berlebihan niku, Pak? Minggah kula jam 2 lebih 10 menit. Mandape njur jam gangsal sonten. Subhanallah. Bang kratak ki swara apa, Bu? Iya, kuwi wit gedhang aja dipenek, Bu. Saking pengin pirsane merongose mumpuni. Ki wit gedhang dipenek ya Allah. Nderek ngaji ya nderek ngaji tapi aja ngrusak sampean. Ben kod anu wit gandule kersane teng mriku kemawon nggih Pak nggih. Malah sengaja teng mriku mboten ditebang karo Pak Paryadi, sengaja kangge ngaling-alingi merongose mumpuni, Pak. Ngaten niku alhamdulillah. Lah nek semangat ngeten iki yakin sampai jam gangsal sonten? Ngaose sampai jam gangsal sonten? Alhamdulillah kebagian snack napa mboten? Mboten kebagian. Kondangan napa mboten? Nah. Ibu pinter lek jawab antuk e ngendikan ngeten lho piye kondangan wong anu diundang ya ora. Ya ngapunten kula makili Pak Paryadi kali Bu Lastri nyuwun pangapunten mbok pilih panjang rawuh ta mriki jumeneng adek ora keduman senek malah duduk praktis bokonge nglemprak sikile atis. Ananging panjenengan mboten keduman snack malah justru kula nyuwun pangapunten. Saleh menawi Pak Paryadi ndamel snack sampai 3250 setengah. Yo hajatane ora bati, Pak. Dados yo pangapunten sangat mbok pilih Pak Paryadi anggenipun nerima rawuhipun panjenengan saestu kirang prayogi panjenengan melah sami jumeneng adek njora keduman snack saestu kula nyuwun pangapunten sinasa ngaten mugi-mugi sedekah Bapak Paryadi kalian Ibu Lastri dinten menika kangge nolak bala narik rizki rizki ingkang beto manfaat ingkang beto barokah. Allahumma amin. Allahumma amin. Bu Bu Gusti Allah ngendikaaken al-malu wal-banun zinatul hayatid dunya. Yang namanya harta, yang namanya anak, zinatul hayatid dunya, perhiasan ting alam dunya. Jenenge tiang sepuh, Pak. Meriksani anak sehat tok rasane seneng tenan. Betul, Bu? Betul. Luweh-luweh kagungan putra teng dalem sholatnya enggak ketinggalan kreso tadarus Quran Masya Allah. Ning anak-anak model ngaten nek kawit alit do dititip noting madrasah titipaken tenggene tepeki. Bayangaken jenengan bapake lagi loro untu sakite luar biasa ternyata lebar sholat duhur tambah kreso teng-tengan untune bareng wajane sakit jenengan karena kagungan putra kalih sing setunggal bocah pesantren sing setunggalnya mboten ngaji anake kondur saking masjid nembe sholat jamaah ternyata dugi dalem pirsa bapake saweg nyepengi waja akhirnya si anak bocah baceng anak baceng sing ngaji ning pondok njur ngucap Pak kula pirsani bapak kok pas suryane pucet tenan sabek ra dikirang sehat napa no, Pak? Iya kilek, bapak lagi lara untu. Ya wis Pak, tak ingel-ingel rumiyin. Jor mangke tak cepeng sukune. Loh, lara untu kok sing diingel-ingel gulune? Jor sing dicekel malah sikile. Niki namanya pijat refleks, Pak. Kersane mangke tak cepeng sukune,
mangke tak pijet bene saged nyetrum tenggene waja. Muga-muga mangke tak pijet ana wasilah lantaran jur mantune jenengan. Pas kali mijet putrane niku karo maca Al-Qur'an, karo zikir, karo sholawat, rasane adem tenan, penak. Ning beda karo cah orang ngaji. Bali dolan motore mak krang tang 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 tang. Mesti lek wong tuwa ngucape ngono kuwi. Nah, niki lah kenging napa? Nek tiang sepuh sumerep anak sehat tok ki rasane seneng. Luwih-luwih kon duwe anak ngaji teng madrasah, ngaji karo Mbah Yai. Sampai-sampai bekti mampung rumah tiang sepuh, jenenge wong tuwa duwe anak iso ngaji kuwi bangga. Sekedar maaf nun sewu, pipis, nguyuh, cah santri niku yo paham bab toharoh. Gone pipis madep ngulon. Jur gone wawi jelas ngerti bab kebersihan, bab bersuci. Dari hal segi sepele mawon wis ngerti dasar. Niku bocah seneng ngaji. Tapi bocah orang ngaji yo gawe mangkel ati. Mula kene napa tiyang sepuh niki berkewajiban memberikan pendidikan agama, pendidikan ingkang berkualitas supaya duwe anak qurrota ayun iso nyelametke tiyang sepuh dunya akhirat. Allahumma amin. Allahumma amin. Mula maaf ngapunten. Tenggene kitab Azkarun Nawawi dipun jelasake wong tuwa niku ana sing dadekke pegawean kufur. Kufur niku ngilang-ilangke nikmat. Piye niku wong tuwa sing kufur? Wong tuwa sing boten mensyukuri nikmate Gusti Allah. Di antaranya kadang wong tuwa ki salah kaprah. Dumeh anake ayu, ibuke ngucap, "Ya Allah, bocah kayu temen, anake sapa? Apa lalile gawe, Bu?" Loh, gawene wong sak keloron. Lanang wedok, bareng anake lahir metu, dumeh anake ayu, ana wong tuwa kufur. Loh, karo anake dhewe kok sangsi? Ya Allah, bocah kayu tenan, anake sapa? Lali nggone gawe. Luwi salah kaprah meneh. Ana bocah nakale luar biasa, mblecute nemen. Wong tuane geting, anake disabeti mak, buat bet, buat bet. Wong tuane ngucap, "Bocah nakal banget, dasar anak setan, sing setan ki sapa?" Niki diwastani kufur kalih nikmate Gusti Allah. Mula kadang aku yo melas karo setan, Pak. Sakniki setan kuwi dadi sawat ombalambil. Ting pundi-pundi mesti sing disudutkan dan disalahkan niku setan. Nauzubillah min dzalik. Wingi niku ana kejadian, masyaallah nun sewu, kula sampeaken yo rada gregel sakjane. Ana cah anak kandung tega menyembelih ibu kandungnya sendiri hanya gara-gara ditegur tuku helm ki larang banget regane. Kejadian nun sewu niku pun sekitar 2 tahun kapengker wonten inggene Purwajati. Purwajati niku nderek Kecamatan Banyumas, Kabupatene Banyumas mriko teng Purwajati, Pak. Dan ternyata ketika si anak diinterogasi oleh Pak polisi, jerene iso nyembelih mae dhewe niku gara-gara kena bisikane setan. Dados setan niku ngrisiki kuping. Padahal sejarah kula ngaji kali kiai kula, ndak ada keterangan ada anak setan yang menyembelih ibu setan, itu ndak ada. Lho kok malah sakniki kelakuane menungso luwih beringas, bahkan luwih sadis ketimbang setan. Kula mireng kabar niki, Pak. Kula mireng kabar. Ngenjang awal tahun 2023,
setan niku badhe pensiun gasik. Soale setan ki serba salah jarene arep pensiun gasik. Sakjane setan niku wedi banget karo Gusti Allah, plus sak niki setan dadi luwih wedi karo menungso. Ki crita nyata. Teng kecamatan Adipala Kabupaten Cilacap, tonggo kecamatan nenggen kula. Nek kula Gentasari Kroya, ana tonggo kecamatan ngene ku Adipala, wingi dereng dangu lebar asar ana tiang hajatan nikahan kuwi nanggap ebeg. Pirsa ebeg mboten, Pak? Ebeg niku kuda lumping. Jaranan-jaranan. Cara Cilacap ngen kula diwastani kuda lumping niku ebeg. Cara piyayi mriki napa? Jatilan. Niku lho jaran kepang nika. Jatilan, cara ngen kula ebeg. Lah niku nek jatilan ebeg niku kan yang meragakan numpak jaran kepang niku dijantur cara ngen kula. Dijantur ki dimasuki dan kerasukan setan sehingga iso wani mangan bling, mangan bombo, sampai-sampai munggah maring payon, mlaku ning gene paku. Dan akhirnya niku tanggane kula teng kecamatan Adipala nanggap ebek, nanggap jatilan pas lagi mendem kuwi. Mendem kuwi mangan bling, lagi mlaku ning dhuwur paku, tiba-tiba dari arah pantai selatan ki ana wong mlayu-mlayu karo bengok-bengok. Tsunami! Tsunami! Akhirnya sing lagi mendem jatilan kuwi mlayu sak jaran kepange digawa. Padahal lagi mangan beling kuwi. Mlayu sak jaran kepange digawa. Akhirnya rame kabar teng kecamatan Kroya jebule setan kuwi wedi karo tsunami. Mula pantes kula mireng kabar awal 2023 setan badhe pensiun gasik. Jalaran nopo gak salah nopo-nopo sakniki dipersalahkan ya namanya setan. Pramila sampai tiang sepuh ngucap ngendikan kuwi kudu hati-hati. Ojo sampai tiang sepuh niku atine mrino mangkel keprucut ngomong ala. Ugi kula matur kali awak kula dhewe ngelingaken kali rencang-rencang sedanten. Dadi anak yo nun sewune, wong tua ora mesti bener terus. Ning ojo sampai dadi anak kuwi gawe mrinane manahe tiang sepuh, gawe mangkel atine wong tua. Mbok nganti pas lagi wong tua ngucap Allah, ndongake nyepatane Allah karo anak, njur ana malaikat utawi wali liwat. Njur mengaminkan doane tiang sepuh, malah akhire dadi dikabul. Niki lak eng napa jenenge tiang sepuh kudu njaga ucapan, anak pun aja marahi, atine tiang sepuh mrina njur mangkel. Maka yang namanya orang tua wajib memberikan pendidikan berkualitas. Sampai sahabat Umar bin Khattab ngendika, ono anak durhaka, tapi jangan lupa ada orang tua yang durhaka kepada anaknya. Menurut Umar bin Khattab diwastani wong tua durhaka, ngene iku tiyang sepuh yang tidak menjalankan hak-hak kewajiban kepada anaknya. Saderenge lanjut, rasane niki rada cair suasanae ben boten tegang. Ngajine rasa tegang-tegang nggih, Bu nggih. Kan badhe cekap sampai jam pinten? 5. Estu niku. Yo napa wonten teng gene mangun rejo Kiai ceramah, mangun rejo nggih. Mangun rejo Kiai Mubalik ceramah sampai 3 jam setengah, wonten? Wonten. Kiai sinten niku? Nyong mumpuni ngajine 3 jam kuwi ngundang apa ngontrak sampean ngaji kok 3 jam. Ya mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa, betul manfaat, betul maslahah, betul barokah. Amin Allahumma. Ayo wong tuan didik putra dipun dasari apa. Kudu lali lagi golekin notis sejarah kula niku nek diiringi kali kasidah ra didegdegan kula Bu. Soale napa? Soale suarane kula. Ya aja ngono kuwi modele ya Allah gawe ati degdegan lagi golekin nutange langil.
Sejarah kula niku suarane rada angel diiringi Bu. Soale suarane niku nadane teng Laura Pak, lanang ora wadon ora. Kuwi lagune Prau Layar Mbak Kasima, tapi yo harus menyesuaikan dulu, tak ulangi meneh. Ayo wong tu pinadane seneng banget aku selalu ala Nabi Muhammad. Ya Rasulani, ya Rasulullah, salamu alaihi, ya Rabbi Asya, Asya di wada roti. Alhamdulillah Nabi Muhammad. Alhamdulillah matur sembah suwun. Syahdu banget nggih Bu nggih. Niki rasa-rasane kaya satu paket karo grup Kasima. Seperti biasa, sawer dulu. Matur sembah suwun sanget nggih. Amin amin ya Allah. Rawuh dugi jam pinten niki Kasima? Jam sedoso ya Allah. Dadi wis make upan dibusek make upan maning jenengan. Alhamdulillah kenapa disawer mergo niki modale kathah Pak dugi mriki. Yang pertama baju niki seragam yo harus gonta-ganti Pak. Apa mulai acarane niki hajatan kuwi harus ada anu payet-payetnya niku. Niku larang modele Pak. Durung gone make up ya Allah bedake pareme. Durung niku bulu matane idepe 2500 sebelahe Pak. Matur sembahsun tepuk tangan dulu dong buat Kasima. Jenengan harus bangga Pak. Saking Magelang niki alhamdulillah santri-santri putri niki gadahi prestasi, gadah bakat Pak. Ono niup trompet, ono kendang, ono orcen dan vokalis niku perlu namanya berlatih dan kurang sangat istirahat. Dan dari Magelang Kasima niki sangat terkenal Bu. Mantos dumugi ngenan kula Cilacap sak niki rame nek hajatan anak sunatan utawi mantenan niku pingin ngundang Kasima. Bangga jenengan piyai Magelang terkenal dugi mriko-mriko. Alhamdulillah muga-muga tambeng berkah dados tiyang sing salihah tetap paring contoh karo masyarakat lan pemuda ben iso berprestasi selalu. Allahumma lanjut terus alhamdulillah sampai jam gangsal sonten. Nah mriki nek rampunge selesai jam gangsal sonten salat asare jam pinten Pak? 6:30. Ya Allah modele wong gunung. Nek zuhur ke ngasaren, ngasar ke magriben. Ya moga-moga sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Allahumma ngendikane sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ana diwastani wong tua durhaka karo putrane. Pertama diwastani tiang sepu durhaka kali putrane gene ku wong tua sing boten nyukupi rejeki anak bahkan sampai teko matos rejeki kotor rejeki haram kangge putrane. Nun sewu Bu. Assalamualaikum. Pak E. Pak E. Halo. Nun sewu Pak. Namanya haram niku dibagi wonten kalih. Ana sing diwastani haram li zatihi, wonten haram li ghairihi. Haram li zatihi niku haram saka zatnya, saka asale. Tulis. Bu. Ngasto buku napa mboten? Kebiasaan. Tengah mriki, Bu. Ngasto buku napa mboten? Diomongi nek ngaji kon ngasto buku kok. Oh, jamane HP. Mboten nggih nulis tik, tapi niku nggih update status, Pak. Aku yo ngerti. Bapak ngasto buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen mboten? Lho, niki dalem talet saestu tenanan.
Ulangi. Bapak yang ngasih buku apa mboten? Mboten, betok pulpen mboten? Rak ngasih buku tapi ngasih pulpen? Pundi pulpennya? Sekedap, sebelum lanjut pulpen, niki Pak Lurah sing wingi kula ngajini kok sing pas perbatasan Magelang Kali Wonosobo, Magelang perbatasan Kepil, desa napa nggih? Ya Allah Pak Lurah, kula niku makin niki kula batin pernah ketemu ning ngendi ngono aku batin pernah enggak asing lagi tak eling-eling niki Pak Lurah. Ya Allah nuwun sewu sangat Pak Lurah. Niki kok Pak Lurah enggak ada snack, enggak ada unjukan niki Pak Pariyadi jan kebangetan banget sampean. Ya kula ngertos snack telas tapi yo niki ngapunten sangat lho. Kata tamu ting ajeng niki pangapunten sangat nggih Pak Lurah Pandansari. Ya Allah ya. Kula wingi dereng dangu sekitar 2 minggu kapengker nggih. Ngaji wonten Pandansari teng Balai Dusun. Ya Allah, saya lihat niki Pak Lurah radi kirang sehat. Teh panas. Saya itu lho niki. Satu kehormatan lho Pak Pariyadi. Niki sampai Pak Lurah tonggo dusun niku sampai rawuh niki. Satu kehormatan sangat nuwun sewu sangat niki. Gladi kok gladi bersih. Juruladi. Losun niki wonten ing ngajeng niku khususe bapak-bapak niki ngapunten sangat. Sing lintune sih ora kebagian sanek gak apa-apa nggih Pak nggih. Monggo niku gandul Pak. Ngapunten nggih Pak nggih. Lho kula bingung badhe nawani napa Pak. Nggih wong Pak Lurah Pandansari tak tawani mun kula bingung, mula kula sampe matur, teh panas ngono. Mergo pasuryane Pak Lurah kok ora dikirang sekeca pucet nggih. Dados saestu kula nyuwun pangapunten sangat. Guyonan nggih Pak nggih. Niku gandul teh sing mentah Pak nuwun sewu. Kula guyonan saestu saru banget niki kula nyuwun pangapunten. Sinoso panjenengan boten keduman senek tetep rejekine kanthi barokah, badane kanthi sehat wal afiat. Amin Allahumma. Sugeng rawuh Pak Lurah Pandansari. Ibu mboten derek Pak Lurah? Mboten, nggih alhamdulillah aman. Lho kula yo kaget niki Pak Lurah sampe rawuh malih, jangan-jangan kangen ini sama mumpuni. Ini ya maaf Bu, sak ganteng-gantengnya Lurah Pandansari, aku gak mau jadi yang kedua ya, sorry hello. Ini sing bujang joko ya pirang-pirang kok, ngarah bojone wong aneh. Nah saya nggih Lur. Segera rawu Pak Lurah, lanjut maling nggih Bu nggih. Jadi gak enak niki ya Allah. Tapi Pak Lurah mangun rejo nggih rawu. Oh sebelah ya Allah. Aman. Sudah laporan dulu malah sama saya. Istri saya ndak ikut aman. Ora takon. Guyonan ali walur guyonan. Kula niku wau mboten pirsa bilih menika beliau adalah Pak Lurah. Saling nggih, antuke ngagem baju niku sengaja niki kancinge dirada membleh-membleh ngono kan. Mau kasih makan lagi mocok selawat Joko Tingkir wali Jawa. Lah kok kula batin ki sapa ya mlebet ngene daleme Pak Pariyadi bajune membleh ki karo joget ngene iki modele. Jebule lurae. Sapola-polae lurah mangun rejo. Enggak apa-apa sih. Terima kasih niki alhamdulillah. Dados kula niku dereng kenalan Pak Lurah. Kula wau pas panjenengan saweg ngendikan pas pidato sambutan. Kula niku kon nun sewu nggih banser-banser mriki sikute lancip-lancip Pak Lurah. Dados kula niku mengamankan diri sendiri kula antuke mlampah karo ngene iki. Dados kula mboten sumer panjenengan gedene sakmono ki ora.
Mboten ketingal saestu nggih Pak Lurah. Didongake nggih Pak Lurah Mangunrejo, Pak Lurah Pandansari dados pemimpin ingkang adil, pemimpin ingkang amanah, tetap supel bermasyarakat, dijauhkan dari sifat zalim, sedaya hajat dipun ijabah Gusti Allah. Allahumma. Allahumma. Sing mboten ngasta buku pulpen ndak apa-apa. Gara-gara pulpen dados kengetan Lurah Pandansari. Sing mboten ngasta buku pulpen ndak masalah, wong kula niki mboten mucal panjenengan, sing mucal panjenengan tentu Mbah Yai. Kula namung neruske ngendikane Mbah Yai. Jangan sampai orang tua ngasih rejeki kok barang syubhat. Napa ki syubhat? Remang-remang. Halal ora, haram ora. Apa meneh kok sampai tega wong tua maring rejeki barang haram karo anak? Ya Allah. Rejeki, Pak, halal haramnya niku sangat mempengaruhi sifat kepribadian bahkan karakter seorang anak. Jangan kita berpikir sing jenenge barokah niku saka jumlah, sanes. Barokah itu bukan dari kuantitas, tapi barokah niku dari kualitas. Barokah niku dudu saking akeh bondo, tapi barokah niku adalah saking ayame rejeki. Pripun niku ayame rejeki? Sinoso tukang tandur sedino geden-gedene bayaran pol-polane ki sedakewu. Nanging salat ra ketinggalan, maca Qur'ane yo lancar, tadarus Qur'an selawat dikirim lanter. Sinoso sewidakewu, muslimatan melu sedako. Mangkat fatayatan melu acara sedako. Mangkat ing masjid melu ngrewangi gawe masjid. Mangkat ing musala sedako melu gawe musala. Anake mondok teng pesantren bocahe pinter-pinter yo manut-manut padahal sedina bayarane 20.000. Nanging sampe tanggane hajatan sedina kondangan ping 7 iso kondangan kabeh. Padahal sedina entuke tukang tandur mung 20.000. Barokah niku dudu saking akeh duit. Tapi barokah niku saking ayame urip tentreme hidup mergo napa? Barokah niku saking bagaimana cara mencari dan bagaimana cara mengolahnya. Mula diwastani wong tua durhaka nek sampai wong tua mboten mencukupi kebutuhan anak dan tidak memberikan nafkah ingkang halal kangge putrane. Mula haram itu dibagi dua, ada haram li dzatihi, ada haram li ghairihi. Haram li dzatihi kuwi haram saka zatnya. Contoh nggih nun sewu, daging babi, daging anjing, nun sewu minuman beralkohol niku diwastani haram saka zatnya. Tapi ono sing diwastani haram li ghairihi, geniku haram saka faktor eksternal, dari faktor luar. Contoh, daging sapi niku halal kangge kita umat muslim. Tapi antuke tuku daging sapi kok dari duit hasil korupsi, maka niku daging sapine jadi haram untuk kita konsumsi. Mula jangan macem-macem kali bab namanya rejeki. Ono riwayat tenggene kitab Ghuniyah. Tenggene zamane sahabat Abu Bakar ada salah satu manusia meninggal dunia, wafat sedo. Bareng sedo ki mayit dirumati persis koyok mayit zaman sakniki. Ditusi, diulesi, dikain kafani, ditali pitu, dilebetaken kasuraga. Sekedap, Bu. Ibu e pirsa ngertos kasuraga? Kasuraga kuwi keranda mayit. Keranda mayit cara Mangunrejo diwastani napa Pak Lurah? Dalam? Rondo. Oh kerendo, ya lo rungon ku ki rondo. Hebat banget mayit Mangunrejo numpak rondo. Kerendo nggih sanes rondo. Ketika mayit dilebetaken kerendo, hendak disolati, tiba-tiba rawuh Sayyidina Abu Bakar. Ki rada unik, enggak mawi dipun paringi utusan supados Sayyidina Abu Bakar tindak takziah, ternyata Sayyidina Abu Bakar malah magang pingin nyolati ki jenazah. Rada unik nih. Kenapa kok Sayyidina Abu Bakar nyolati ki jenazah? Karena ternyata si mayit iki rikolo uripe kagungan riwayat histori yang indah.
Di antaranya ahli ibadah, sholat jamaah, seneng darus Quran, lan seneng poso. Mula Sayyidina Abu Bakar pingin nyolati kui jenazah. Dan ternyata Sayyidina Abu Bakar nembe takbiratul ihram, tiba-tiba ujuk-ujuk dumadakan ana ula teko. Ulane teko, ternyata ulane niku langsung nyokot anuknya. Anu nyokot manuknya. Piye aku nyampe ke yo. Manuk ki rada kasar ya. Pulpen. Kok nyokot pulpen? Ah, klakson motor. Nek klakson motor sing suarane cilik kan sing gedhe monine totot. Sing cilik monine. Nah niku maksude, Bu. Sakjane aku yo ngerti, Pak. Cuma rapenak dan enggak tega kula nggone nyampeke karo jenengan. Dados nek klakson motor suarane banter, monine totot. Sing cilik. Nah niku maksude kula. Berarti antara tit lan manuk nun sewune ki luwih sopan ngucap manuk ketimbang tit kuwi mau, Bu. Dan Sayyidina Abu Bakar nembe takbiratul ihram, tiba-tiba ana ula teko, ulane nyokot manuke si mayit. Mayite menika dicokot manuke, jur Sayyidina Abu Bakar malah kaget langsung ngambil pedangnya. Pedangnya dihunuskan kangge mencelas kui ula. Ketika ulane arep dipateni, ternyata ulane iso ngomong kaya menungso. Si ula ngucap, Assalamualaikum Sayyidina Abu Bakar. Waalaikumsalam, Masya Allah. Laula, kok aku iso ngomong kaya menungso? Nggih, sebab aku ula dudu sembarang ula. Aku ula utusane Gusti Allah. Aku diutus oleh Gusti Allah. Kok nyokot manu iki mayit? Sebab iki mayit rikala uripe. Ketika pipis, maaf, wawi ora bersih. Ora cewek. Lho ora cewek karo ora bersih kuwi beda, Bu. Ya Allah. Nek ora cewek berarti ora niat nglakoni wawi. Tapi nek ora bersih wis nglakoni cewek cuma kurang teliti. Ya apa enggak, Bu? Masa hanya gara-gara pipise wawi ora bersih, masa kok salate kalah? Kok sampe nggone maca Quran ya kalah? Niki bukan sepele, tapi niki penting. Sebab napa? Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Gusti Allah ki cinta kali menungso ingkang tansah taubat, lan Allah cinta kali menungso ingkang jaga kesucian diri. Baik kesucian pikir, kesucian hati, kesucian awak, apa mulai kesucian rezeki. Justru niki pentingnya luar biasa. Kula suwun niki jangan dianggap jorok, mudah-mudahan dados ana ilmu ora ketang sithik ngateni kok, Pak. Ketingale sepele, bahkan kula dipun wastani ya mumpuni ceramah kok dadak mawi ana cewek barangan dijelaske. Niki memang ketingal sepele. Tapi kepingin duwe anak soleh-solehah pun bab toharoh kudu diperhatikan. Ngelakoni syariat kudu ngerti bab bersuci. Ngelakoni ibadah kudu ngerti bab toharoh. Niki pentingnya ngaji teng madrasah. Anak kita ngaji teng TPK, teng madrasah, teng pondok. Niku ben ngerti dasare ilmu. Ngertos pondasine urip ben mboten salah paham. Sampai-sampai wawik mawon ana ilmune. Mula nek bocah teng pesantren paham lan pinter ngertos adabe. Jangankan nun sewune tindak saka dalem, mlebet kamar mandi, mlebet jeding kemawon ana adabe, ana dongane. Sampai-sampai bentuk seorang anak niku dipun tentukan juga oleh bersihnya orang tua dalam menjaga bab toharo ataupun bab rezeki. Mula wong lanang bapak-bapak dianjurkan oleh Kanjeng Nabi maaf nek pipis kon kaleh ndodok ken kaleh tongkrong sepisan menurut kesehatan. Ternyata sampi dokter niku ngendikaken pipis posisi kali ndodok justru niku posisi paling sehat. Karena menurut teori kesehatan wong kok pipis sekali ndodok tiyang kaku malah sing dianjurkan ndodok niku kangge memperlancar metune penyakit lewat banyune urin.
dados ndodok niku posisi madal. Akhire penyakit lewate metune ginjal nggih niku adalah wis disaring, akhire metune dalane banyu niku gampil, lancar mergo posisi ndodok. Dan yang kedua, wong lanang pipis ken kali ndodok supaya ora sowar-sawer. Tapi nyatane praktek di lapangan tidak seperti itu. Justru malah akeh wong lanang dumehno lebih simpel ketimbang wong wedok. Malah kata wong lanang pipis mawon karo ngadeg, malah dicempetno wit randu. Supir-supir barangan tak kowe ngerti. Termasuk Pak Paryadi ki supir. WC umum kata, rest area wis nyediake toilet. Bahkan teng pom bensin Pak gede-gedene teng WC mbayar 2000. Tapi kan sing penting bersih. Lho kake supir pipis do sembarangan, supir truk malah pipis dicempetno ban rudot truk. Berarti kan malah gak wawik babar blas. Berarti mau diobat tabit nato. Terus rada mending diobat tabit nah, malah kadang-kadang kalau diselentiki. Sekedap kulo suwun sangat niki. Yang pertama panitia lan banser. Wau kan banser kathah nggih. Pak banser niku dibagi di beberapa titik sepindah. Niki posisi daleme Pak Paryadi niku teng Slempedan. Dan kathah piyayi ingkang boten kaparingan kursi palungguhan. Dan kulo suwun niku jenengan sing pingsan, Bu. Nuwun sewu. Wonten ingkang pingsan. Leres nggih, Bu? Kulo niku paham banget kali wong pingsan teng pengajian. Soale napa niki akhir-akhir pandemi corona niku kathah sanget tiyang antusias ngaji, Pak. Dongu niku mboten ngaos sehingga kathah ingkang sami jumeneng. Dados kula suwun mungkin Pak Babin Kamtip Mas, Pak Babinsa niki nek pun cekapan anggenipun istirahat, kula suwun kanthi sanget ikhlas ing manah untuk dibagi beberapa titik om lebet wonten mriki mon kata sangat sing unyel-unyelan beten-beten. Niki panci kita ngajine teng outdoor di luar ruangan. Tapi dengan sak menten kata tiyai kumpul, niki namanya rebutan ambekan, Pak. Lho, jeneng kan ambekan kabeh. Nggih ambekan kabeh. Niki apa meneh sing teng mriku teng gene kolome tiyang sami kempal. Niku rebutan ambekan dan akhirnya oksigen niku sempit. Jur akhirnya gampang pingsan. Pramila kula suwun kanthi sangat. Magelang niku kata nek ngaos piyayi-piyayi sepuh sami nderek ngaos. Engkang kok jumeneng dangu kinten-kinten kok awak mboten kiat, jenengan ngendikan kali sebelahe kang disampaikan kali Pak Banser kang dibeta tanggine lokasi ingkang jembar ingkang legan. Supados napa saged antuke napas niku lancar meleh ngaten niku. Ngaten nggih Pak, Bu. Soalnya saya itu niki kita belajar saking pengalaman tenggene Kanjuruhan Malang mereka sampai kejadian banyak ribuan orang nekunjur sedok meninggal dunia nun sewu sangat niku sepindah karena unyel-unyelan desek-desekan bahkan sampai teng Korea Selatan pun kejadian semanten nugi gini ku rebutan napas. Dados kula suwun kanthi sanget kata sesepuh ingkang sami nderek hadir monggo panjenengan sami bijaksana dan jangan egois. Kinten-kinten kok sebelah niku wonten sing rada dipusing jenengan langsung mau ngucap Pak Banser niki tulung direwangi kersane ibu-ibu menika njur saged pinarak teng lokasi ingkang rada jembar supados ambekane legan. Lajeng ingkang sami jumeneng kula suwun sukune kali diputer ngeten iki. Niki secara teori memperlancar peredaran darah. Tiang upacara niku gampang pingsan karena jumeneng dangu ndak obah. Semanten ugi jenengan mung mriksani merongose mumpuni terus karo midhangetaken. Nah, kan sepaneng monoton gak obah. Niki gampang pusing. Mula sukune kali diputer ngeten iki. Apa meneh ra geduman snack. Waduh. Luwih-luwih niki. Sukune kali diputer ngeten niki kangge memperlancar peredaran darah. Kula ngadek 2 jam ataupun 2 jam lebih lo sanggup antuke ngaji ceramah. Kenapa? Karena aku lo gerak lan mikir
gerak kali mikir, akhirnya nopo, mboten gampang pusing. Apa meleng kok diamplopi, ya lebih orang mumet meleng. Beto kali jeneng. Dados kula suwun, sukune kali diputer ngeten iki, Pak. Sing sami jumeneng, sing lungguh ora usah melu geol bokonge sampean. Sing sami jumeneng, sing sami jumeneng, sukune kali diputer ngeten. Ngaten nggih, Bu nggih. Kali kipas-kipas nggih mboten napa-napa. Kula saestu nyuwun sanget beberapa hari kapengker mboten namung beberapa hari. Sering tanggini pengawasan seperti itu. Dados kula suwun, jangan egois, bijaksana, kita juga melihat lingkungan sekitar. Banser lan mungkin Babinsa Babin Kamtibmas saking Koramil utawi saking sektor dipun bagi beberapa titik amargi sepindah Pak Paryadi niku yo gadah hajat, tapi ken nangani jamaah sakmenten kathah mboten nyono lan mboten nyongko sing rawuh niki mlebi kapasitas. Dados sepindah malih dilepat nyuwake pamunten, direngi maca selawat termin kersane nambahi ngadem. Shalallahu alan Nabi Muhammad. Shalallahu alan Nabi Muhammad. Ya khairaha dilil anami tasama atfan aba mangdaba fika ghorama. Ya khairaha dilil anami tasama atfan ala mangdaba fika ghorama. Ya khairaha dilil anami tasama. Ya khairaha ala Nabi Muhammad. Ya khairaha dilil anabi tasama atfan ala mangdaba fika ghorama. Ya khairaha dilil anabi khairaha dilil anami.
Nabi Muhammad. Alhamdulillah, seneng banget rasane suarane langsung masuk niki. Biasane enggak masuk soalnya enggak dibukakan pintu. Ya alhamdulillah niki wis rada syahdu. Terima kasih sudah mengiringi suara fale saya. Ngapunten nggih Pak Lurah Mangunrejo, sakjane saya sudah berusaha supaya hanya Iwan saja yang fales. Tapi yo piye meneh dasar suarane kula ngeten. Nggih, terima kasih, monggo lenggah malih. Sakjane kula niku mboten saged belajar nembang Pak. Niki namung bisa-bisaan, tapi mboten mampu. Nek mampu kan vokalis, niku namanya mampu nembang. Tapi nek bisa niku durung mesti mampu karena mung bisa-bisaan tok. Biyen mula kula niku belajar ceramah umur 8 tahun kelas 3 SD. Kula niku seneni terus dina-dina teng bapake kula. Mung lagu Salatullah, Salamullah, mun fales kula Pak. Jan blas mboten saged nembang kula. Wah, akhirnya kula niku dilatih teng bapak kula kon bisa nembang. Piye carane? Kudu bisa nembang, kudu bisa selawatan dan kirane diringi kasiman iku mboten fales. Akhirnya kula niku pertama dipun ajari nembang, Pak. Niku lagu Dandang Gula, Pak. Aneh ku bapak kula, ngerti-ngerti anake wedok buta nut ora iso nembang. Lho kok dilatih suanu lagu pertama ki Dandang Gula. Lho kan malah lagune sinden kan luwih angel, Bu. Mula bapak kula niku langsung kula dipakani Dandang Gula. Wis koyo pitik bae kon mangan Dandang Gula. Sak dandang-dandange tak pangan. Dandang Gula bapak kula ngajari ngene. Ki, wong nembang ngene iki rungokne. Mbakmu iso nembang, kakangmu yo iso nembang, mosok kowe anakku ora iso nembang, anake sapa? Watinaku. Yo apa bapake lali nggone gawe. Yo anake bapak yo mula bapak iso nembang, kowe kudu iso nembang. Wong ana kuwi Pak, iya kanca kancamu ki puji-pujian ning masjid, ora ana sing fales, sak umuranmu ki iso nembang. Tak jawab, iku Pak Jokowi saumurane bapak dadi presiden. Napa bapak ra dadi presiden? Bocah damongi, jawali bae, rungokne bapak nembang. Nggih, bapak kula nembang. Urip ing donya ta lami bapake kula niku aja dema niku bapake kula Pak Lurah. Kula niki mung tiru kemawon. Bareng wingi bapake kula mriksani teng video pas kula lagi nembang, ternyata bapake kula tes nyeneni kula. Wis prawan suarane si blero ngono, Bu. Ya piye meneh anan-anane ngene iki? Aku jawab meneh, Pak, jarene klopo setundun ra kembar kabeh. Ana sing klopo kiring, klopo dari, klopo kopior, klopo gabuk, jare paling parah klopo anggar budeg. Ya kuwi klopo budege kowe, ngono ngomongan. Pancen ngene, Pak. Anak limo sipate limo. Biyen adeke kula niku dilatih teng bapake kula ben iso kaya kula. Dina-dina dilatih ceramah, Pak. Tapi nembe salam assalamualaikum ki langsung nangis, Bu. Mentale ki gak kuat. Lah kula niki ndablek, Bu. Kula niku nek diseneni teng bapake kirane durung saged kula tetep kepiye carane iso bisa ngono kuwi. Sehingga kawit alit niku kula pancen dari anak limo paling ndablek. Cuma rasa nembang iku kurangi ngono. Ya jajal langgar iso nembang, suarane apik, ya iso ceramah, umpamane ayu ngono kuwi. Umpama lenjeh kaya ngopo aku. Mulagi ora ayu ben lenjeh. Lho pomane yo ayu yo pinter yo ceramah iso ngajine iso
kaya ngapa nggone lenceh, mula ki menungso ana kelebihane ana kekurangane supaya menungso ki mikir sing sempurna hanya Gusti Allah. Aku akhirnya ngomong ana kuwi teng bapake, bapak kula jawab male dume iso ceramah kere nyeramahi wong tuwa. Mboten, Pak. Mau nerusno. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Sing pinsan pun di betoteng lokasi sing sekeceng ya Pak nggih. Sampun matur nuwun Pak, jenengan bapak-bapak sinoso bukan banser dan bukan panitia, terima kasih. Jalan niku gerak cepat. Panci niku lagi nopo bapak-bapak kumpul sareng teng jamaah wong wedok niku bukan cari-cari kesempatan niku mboten. Tapi niku mengantisipasi. Mulaku yang batin banser kok ngiring mumpun iki cedak nemen mulaku ngene liwat ngene iki aku. Kuatir mbok banser mencari-cari kesempatan. Ya nggih wong bojoku mun durung pernah nyenggol aku kok. Biarep nyenggol durung payu rabi. Mulo ngene iki aku nggone liwat, kuatir mbok kesenggol Pak Banser wudune batal kan repot. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Haram niku dibagi dua, ada haram li dzatihi, ada haram li ghairihi. Sampe ana wong lanang gara-gara pipi sewawi ora bersih, salate maca Qur'ane kalah gara-gara bareng sedo manuke dicokot. Mula wong lanang piyai bapak-bapak justru dianjurkan mati pisken kalin dodo. Supaya napa sepindah sehat. Yang kedua, piyai bapak-bapak yo kudu pirsa bab thaharah. Wong kata supir nguyuh do sembarangan malah geblet pipis dicempetno ban roda truk. Berarti ora wawik mung diobat tabibno karo dislentiki. Des. Ibu etakon kok ngerti, yo ngerti bu, kula ki musafir, sudah 4 hari saya belum pulang ke rumah. Niki nembe saking Banyuwangi wau dalu, saking Banyuwangi Jawa Timur ujung paling timur pokpogane Pulau Jawa, saking Banyuwangi kula meriki, saking meriki makin dalu kula teng Demak bu, mulak kula wau matur kali pak, siapa sing duwe hajat? Ya Allah karo sing arep ngamplopi nganti kelalen aku. Pak Paryadi. Pak Paryadi niki kula ngaji teng mriki disangoni napa mboten? Lho piye mumpuni? Soale mangke saking panggung kula langsung pamitan. Oh, kepripun sih? Mangke dalu teng Demak. Ora tak sangoni ya wis engko bablasan. Kuyonan. Soale niki wektune dibagi. Mula-mula niki urip dina-dina teng perjalanan. Saking pahame Pak kula urip ning dalan. Lagi wong lanang-lanang kita wae ngerti. Nek pipis aja padha sembarangan ngotor-ngotori mataku. Ibuke barang iki. Nek ibuke tindakan karo bapake, kok bapake pipis sembarangan. Nek wong wedok kan ya jarang lah pipis sembarangan nek mboten darurat banget. Tapi ya cukup bangetan bu, masa wong wedok kok pipis sembarangan kebangetan. Muslimat iki kudu njaga marwah. Lan pipis niku wong wedok ya apa mulai wong lanang kon dodok apa mulai tiang istri. Jangan sampai wong wedok kowe ora ngerti bab thaharah bahaya. Mula Pak, senengin jenengan bu, nek kagungan garwa wong ngerti agama. Sampai wong lanang malah iso ngerti bab haid ketimbang wong wedok. Supaya napa istrinya salah sing kakung iso negur iso ngelingaken. Nganti bab haid mawon teng pondok pesantren, santri kakung niku ya kudu belajar. Mula namanya tiang istri kok wong lanang nganti pipi sembarangan, ibuke negur. Ditegur kok tetep banggel. Bapake kok pipi sembarangan jejek sing banter saka mburi malah. Loh, fikih iki cetha wong lanang pipi sembarangan sing kotor sing wedok. Tak ulang. Sing pipi sembarangan sing kakung. Maaf, sing kotor sing wedok. Wong lanang ora jaga kesehatan, sing sakit sing wedok. Niki. Cetha. Mula nek wong kakung tiang kakung kok pipi sembarangan, ibuke sing ngelingaken. Kelingan Pak jare kepengin dhe bocah saleh-salehah. Mesake aku ki bojomu isah, tapi nek jenengan ora jaga thaharah, jenengan sing sembarangan, aku sing melu kotor. Ngelingaken kuwi ngono kuwi. Soale ana mayit nganti manuke dicokot tulok. Gara-gara pipi sewawi ora ber, maka secara fikih kita kenjogo kebersihane badan, tapi secara tasawuf
ono mayit ali ibadah rikolo uripe, tapi bareng sedo manu edi cokot ulo hanya gara-gara pipi sewawi ora bersih. Secara tasawuf, secara filosofi, akeh wong do ali ibadah tapi rezekine rezeki kotor. Sholat si sholat, imam waktu gak ketinggalan, tapi si dadi rentenir, tukang ngrolas-ngrolas no duit, tukang mana-mana no duit. Sholat tapi si dadi rentenir, ono tiang mereka kados niku. Kata, mangkat ora wonge. Bu, bu, wong jaluk diutangi, wong nembung utang, kita ndane lagi butuh. Gitu? Nembunge mau niku perlu mental yang kuat, Pak. Nembunge tok niku kudu de mental. Bareng wis nembung kok sing ditembungi tang ucap ngene. Nuwun sewu nggih, anu lagi langka duit, lagi paceklik tenan. Ngapunten sangat mboten saged ngutangi. Mundure kuwi isine luar biasa. Betul? Leres. Wong nembung utang ki tandane lagi butuh. Lah kono rentenir boro-boro nalangi gelem nulung tanggane sing lagi kekurangan. Lho kok malah tanggane utang sengaja duite kon padha manak, duite dirolas-rolasno. Tanggane nembung utang 10 nampane mung 9 nyarutange kon 15. Licik mboten? Licik mboten? Wis sing diarani Pak, salate ora ketinggalan tapi rezekine tetep mangan rezeki kotor. Salat tapi rezekine kotor, wawik tapi ora bersih. Wis wawik kan? Tapi kan ora teliti. Yo salat tapi rezekine kotor ki jenenge wawik ora bersih, manuke dicokot. Sholatnya gak ketinggalan, dikira yo lancar. Tapi yang sawah nampingi galengan, pacul ngenangi patok, dume longko sing waruh, patoke dijejek. Sawahe tanggane nyuti ngene dheweke ngambani. Ana wong kene kados niku? Ana? Mangkat wonge. Sapa jenenge? Dadi petani curang, mpetesi pendul. Tebas-tebas seno lamun si lamun ki pendul kembangnya pete jadi pete temenanan jenenge kembangnya pete kudanan siti ku ambrol kabeh pete si pendul tebas-tebas seno peleme si pentil tebas-tebas seno lamun si lamun pentile ku pentile sopo ki lagi cerita pentile pelem Bu Sartina ning ngarep dhewe salah paham. Lamun si lamun kuwi pentile dadi pelem tenanan. Jenenge pelem Pak gak dibrongsong, nembe tuwa gemading sithik dipangan codot. Dadi pedagang curang, nimbang barang sekilo kudune 10 ons mung 9 ons. Kuwi jenenge wawike ora ber manuke dicokot. Barange wis ora apik dioplos karo sintesis saya sing bosok didokok tengah. Sing pinggir sing apik-apik njur dibungkus. Ben sing bosok melu payu wis ngapusi karo sing tuku, golek bati kakean, nimbang barang dikurangi timbangane, iku jenenge wawi ke ora bersih, manuke dicokot. Mulut jenenge wong tuwa, Pak, ya Allah. Rezeki sitik mon ketetepan barang haram. Niku pengaruh luar biasa orang menggawak dhewe seanak keturunane Pak niku melu nanggung mulo ketoke sepele mindah patok Pak tapi berkah ki ora ono isine malah gawe dadekke sengsara dunya akhirate hanya gara-gara mindah patok licik masalah bab tanah ya Allah milalati naudzubillahi min. Yang kedua wong tua durhaka karo anake yoki wong tua sing tidak memberikan nama baik terhadap anaknya. Anak niku berkewajiban nuntut hak kepada orang tuanya, bahkan boleh nama niku diganti kalau ternyata maknanya niku ndak sae. Mula tiang sepuh niku kudu paham maringi asma kali putrane yang pertama derek sunnah Kanjeng Nabi. Menurut Kanjeng Nabi nama yang terbaik adalah nama
ingkang dipun pundut saking sifat-sifate Kanjeng Nabi. Sidik, amanah, fatonah, sak piturute. Mulatan gini kitab Azkarun Nawawi dipun jelasaken, innakum tudauna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum. Kelak di akhirat kita akan dipanggil sesuai namanya dan sesuai nama bapaknya. Contoh, Sartini binti Sartono. Umpama mundut nama niku boleh dari Al-Qur'an. Tapi yo tanglet kali Pak Kiai, maknane napa artine napa? Dume mundut saking Al-Qur'an, anake diparingi asma Syaitoni Rajim. Setan terkutuk banget, ya Allah. Jajal ki Syaitoni Rajim sesuk gedene dadi mubalih kondang. Acara yang keempat adalah Mu'idu Hasanah yang akan disampaikan oleh Akhinal Kiram Al-Ustaz Syaitoni Rajim. Ustadz durung munggah sing ngaji bubar kabeh sing ceramah setan dume mundut saking Al-Qur'an anake diparingi asma Malikal Mulki artine rajaning raja sing rajani raja sang alam jagat raya. Enggak boleh seorang hamba namanya Malikal Mulki, nek Malik tok ora apa-apa namanya raja. Tapi nek Malikal Mulki ki rajaning raja, hanya Tuhan saja yang boleh punya sifat Malikal Mulki. Ono kejadian kakak kelas saya di Aliyah dulu namanya Malikal Mulki, bocah meriangan mawon Pak. Akhirnya inisiatif guru kami, guru madrasah Aliyah, tindak teng gubuke Malikal Mulki. Njur diparingi pirsa tiyang sepuh, bo alhamdulillah wong tuane niku yo cak jane paham agama, cuma rada lali nggone ngaji. Sehingga akhirnya langsung tenggene capil diparingi pirsa bo niku namanya berlebihan dan kebablasan. Akhirnya sekitar 2 sampai 3 bulan niku ngurus teng capil rada dangu. Akhirnya setelah nama anaknya diganti, alhamdulillah gak meriang meneh. Maka mundut nama niku boleh dari nadom, dari syair, dari kitab, dari bahasa Sanskerta juga boleh, sah saja. Sing penting maknane sae. Lah sak niki Bu. Siti niku kan maknane indah, lemah lembut ngono aku nggih Bu nggih. Siti niku binandap asor. Jebule dume Siti niku udah nama pasaran carane. Saniki sing ditiruke nama-nama luar negeri. Sing ditiru nama-nama luar negeri tapi ditakoni artinya orang ngerti. Ono nama kelewat batas, namanya Silsilia Prisilia Sansil Deterjen. Saya ngumpruk. Silsilia Prisilia Sansil Deterjen. Ana nama keren tapi jebule kebablasan. Dita, namanya awalnya Dita. Nama panjangnya siapa? Dita Leni Rapia. Dita, jebule lanjutnya Dita Leni Rapia. Api, tapi jebule Dita Leni Rapia. Ono meneh jaman saniki, model-model sak warnane bocah maringi as diparingi asma karo wong tuane. Dumeh anake lahir ngepas sudan bledek ngampar-ngampar, anake diparingi asma Tatang Guntur Badai Halilintar. Bocah kaya bledek. Untung ora ketambahan angin puting beliung karo tornado niku. Ono meneh model jaman saniki, Pak. Memberi nama anak itu nama dari singkatan perpaduan nama ayah dan nama ibunya. Apa boleh? Sah di dalam Islam kalau nek disingkat ki maknane sae. Contoh, Ma'e Aminah, Bapak'e Sarmin, anak'e dadi Amin. Ya serah popo lah, indah lah ora popo. Contoh meleh, Bapak'e Dedi, Ma'e Novi, anak'e dadi Devi. Berarti mundut dari bahasa Sanskerta, Devi ki Dewi, wong wedok sing apik. Ya serah popo lah, ngepasi sae. Tapi kan mesake, sing Bapak'e Basuki Ma'e Kokom, kan anake Baskom. Yo Basuki sih maknane yo apik. Kokom niku Komariah Bulan, tapi kan nek disingkat dadi Baskom mesake bocahe. Contone nek disingkat mesake
Mae Rani, bapake Tatang, kan anake dadi rantang. Ya pas ki rantang kon besanan karo Baskom. Dadi anake abrag-abrag. Sak gerabah-gerabahe. Mula wingi ana kula disalip mobil. Ana mobil nyalip gledekane kula. Dan ternyata mobilnya ya sing nyalip niku mobil mewah, larang, nganggo lampu strobo, Pak Lurah. Lampu strobo dur nganggo sirine. Sirinene Pak polisi niku sing meneh. Duit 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 mboten nyeten nek sirene itu masing-masing dan ada peraturan undang-undangnya niku. Nek ambulans mawon antara darurat gawa wong sedo gawa jenazah niku mon ini sirene beda. Tapi nek ono patwal mobil polisi patwal ngawal niku mon ini duit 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 mergo sing iso bayar patwal ku ya wong sing duwe duit ngono kuwi. Kan menyesuaikan dan ada peraturan undang-undangnya. Lah ono mobil enggak dikawal polisi kok mobile niku sirenenya niku diganti dadi sirenene Pak polisi. Ku nyalip mobile kula dengan sombong dan arogannya. Barang tak delok kaca mburine kuwi tulisane lanange jagat. Batin aku ya Allah. Sak ngalam dunya dek etok sing duwe mobil ndean. Lanange jagat kan artine sing lanangi wong wedok sak ngalam jagat raya. Ya Allah. Rasa-rasane kaya dhewek etok sing duwe kunci. Kunci e. Aku sing nom reme pakem. Kaya deketak sing de kunci lanange jagat kuwi tulisane ya Allah niki lake napa jenabi ngendikaaken maringi asma kuwi tabarukan kali Pak Kiai kok mundut caking Al-Qur'an gak ngerti maknane tanglet kali Mbah Yai nek model alumni pondok pesantren ngeten niki nek kadang-kadang santri niku nek wis duwe putra jur sowan tindak dalem kiai niki alhamdulillah kula pun gadah yuga niki anake kula lahir dina niki tanggal niki kula nyuwun dipun berkahi Pak Kiai ingkang paring asma biasane ngaten niku oh niku malah sae sanget tabarukan ngala barokah kalian para kiai maka orang tua amat sangat durhaka tidak memberikan nama yang baik terhadap anaknya. Na'udzubillahi min. Mula maring asma niku mboten pareng hanya sak penake dhewe. Kaya contoh ya, sakjane nun sewu sangat. Anak mung diparing asma untung lah. Namanya untung. Yo niate apik tiyang sepuh ben anak kuwi beruntung terus ngaten niku. Tapi ndak boleh hanya sekedar yo wis jenenge untung pamane selamat pamane ngono. Tapi bati. Umpamane sakjane niku tidak diperuntukkan seperti itu. Kudu dipikir, diriyadhoi, ditirakati jenenge nama anak sampai-sampai nginjang teng akhirat, Pak. Nama bapaknya itu akan muncul di nama jidatnya anak. Dados binti niku enggak mungkin ketinggalan. No tanggung jawab yang sepuh niku gedene luar biasa sampai memberi nama. Ada pepatah di Indonesia kan, apalah arti sebuah nama? Ya kula setuju, tapi ya kurang setuju juga. Setujune niku oke, namanya Tukimin. Tapi senoso asmane Tukimin, tapi ahli ibadah salat gak ketinggalan, tadarus Quran lancar, karo keluarga guyub rukun bermuamalahnya dengan tetangga yo sae. Boleh niku muncul pepatah apalah arti sebuah nama, namanya Tukimin tapi ahli ibadah kelakuane sae. Tapi lewi-lewi yo namanya baik, kelakuannya baik. Mula di dalam Islam harus memberikan nama ingkang saik kaliputane karena jebule nama pun membawa sifat dan karakter sebagai kepada seorang anak. Yang ketiga dipun wastani orang tua durhaka gene orang tua yang tidak memberikan pendidikan kaliputane jor klawor. Mula niki ono sampai Umar bin Khattab ngendikan begitu karena ono bocah niku diseret teng bapake, dilarak teng bapake, dibawa teng gene ngarsane Khalifah Umar bin Khattab. Dan bapaknya bilang, ya Khalifah, ini anak saya. Niki yogane kula. Nangisina saya yogane kula. Ya Allah, ki bocah dikon ngaji wegah. Ora kerso bekti karo mae, ora kerso bekti karo bapake. Karo bapak ki wani ini luar biasa. Saya sudah angkat tangan. Monggo niki dihukum anak kula, disidang anak kula. Lepas serahkan kali jenengan. Ternyata Umar bin Khattab gak jawab napa-napa. Hanya terdiam. Sing akhirnya bocah ini ku sing diseret ngucap. Ya Khalifah,
ngapunten sangat, kula niki pancen bocah. Tapi sak derenge jenengan nyidang kula, kula badhe tanglet, apakah saya dikasih hak untuk ngomong di sini? Ternyata Khalifah Umar bin Khattab ngendika, "Ya ora apa-apa, arep ngomong apa kowe lek? Ngene iki, Khalifah. Kula akoni kula salah, kula mergawani karo bapake kula. Kula ngakoni kula salah. Tapi sak derenge kula dihukum, sak derenge kula disidang, bolehkah saya bertanya? Nek ana bocah durhaka, ya napa onten wong tua durhaka?" Begitu tanyanya si anak. Jur akhirnya Khalifah Umar bin Khattab jawab, "Iya, nek ana bocah durhaka, ana juga lek wong tua durhaka karo anak. Napa ki wong tua durhaka karo anak?" Ya Umar bin Khattab, "Ya ki wong tua sing tidak memberikan nafkah ingkang sae, yang kedua wong tua ra iso maring asma ingkang sae, dan yang ketiga wong tua sing boten paring pendidikan ingkang berkualitas." "Ya Khalifah, tidak ada niat sedikit pun kula ngumbar aib bapake kula. Nanging kula mergo badhe disidang, kula badhe dihukum, kula tak paring pirsa kali jenengan. Kula kawit alit niki dipun paringi asma ingkang boten sae. Kula niki dipun paringi asma niki namanya anak budak. Dan kula niki nganti tekan sapriki tesih diwastani anak budak teng bapake kula piyambak. Yang kedua, kula mboten dipari rejeki cukup mergo mae kula niku bojo yang kesekian, tapi mae kula niku adalah pembantu rumah tangga. Sehingga kula nggone dadi anak niki ngapunten sangat, enggak diberikan pendidikan. Boro-boro kula ken ngaji, boro-boro kula ken sekolah. Kula mboten ken sekolah, kula mboten dibiayani ngaji. Maka sak niki bareng kula ana wani karo bapake kula. Napa nggih namung sekedar saleh kula. Niki dudu mung saleh kula, tapi kula ngelehke tanggung jawabe wong tua dan saya menuntut hak saya sebagai seorang anak." Bapake kewirangan. Isine luar biasa di tengah jamaah masyarakat sing luar biasa kadae. Maka nun saya sangat niki lake napa Pak Par Pak Paryadi saestu sinasa memang supir. Dodole adol bibit dina-dina. Boten nonton niatan sombong, tidak ada niatan pamer. Tapi beliau niku saestu kepingin panjaran paring doa dipangestu kalian ingkang putra nggih pun menika Ananda David, anggenipun dipun selami, dipun khitani menjalankan sunnah saking Kanjeng Nabi. Saestu derek menjalankan kewajibannya sebagai seorang anak kali tiyang sepuh lan Pak Paryadi Ibu Lastri mampu menjalankan tanggung jawab orang tua terhadap anaknya. Terbentuklah keluarga ingkang mawaddah warahmah wasakinah, kaparingan putra-putri dzuriyah ingkang saleh lan salihah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pak Lurah, Pak Lurah, jam pinten Pak Lurah? 3:30. Satu jam lagi. Kayak tembangan satu jam lagi. Niki jam 3:30. Kula wau minggat jam kali lebih 10 menit. Niki jam 1. Yo diitung Pak. Sesuk jenengan tenggene ya umul hisab ya detung. Ya aku ora apa-apa ngitung kok, Pak. Nek ora detung ya piye? Kayemen banget. Mboten detung, Pak, tapi niki sepatas wektale dibagi ngono kuwi, Pak. Ya Allah. Nambe iki aku lara ati. Maji kok detung, niki mboten detung, takon aku ya Allah. Aku ya takon karo Pak Lurah kok. Bayarnya ora protes. Tapi kondangan ya Pak ya. Guyonan Pak, guyonan. Kula nggih seneng guyonan. Wong seneng guyonan nek diledhek ya aja baper, aja tersinggung. Niku prinsipe dados hari ini kula njaluk sedaya ngalor ngidul ngetan ngulon wis guyonan wis ini dan itu. Kula suwun muga-muga ana ilmu sithik sing iso diamalke ugi kangge perhatian kula pribadi lan ugi panjenengan sedaya. Muga-muga alhamdulillah Pak Paryadi anggenipun kagungan hajat niki sampai nimbali kasima ugi Pak Lurah Pandansari, Pak Lurah Mono, Mono Mangun Rejo kok Mono Tunggal. Mono ya kali kok Mono Tunggal. Anu Mono Mangun Rejo Pak Lurah alhamdulillah niki panjang dipun berkahi desane ugi dirawuhi kalian para masyayikh kita, para kiai-kiai kang dere hadir, insyaallah paring idi pangestu kali panjenengan sedoyo ugi kalian Bapak Paryadi. Mudah-mudahan Pak Paryadi Pulastri kaperan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah diparingi dunya salih-salihah, dados keluarga ingkang guyub rukun, keluarga ingkang adem ayem tentrem, keluarga ingkang ahli ibadah, ibadah ingkang istiqomah. Adik Klodek David dados laringkang soleh, laringkang kurrota ayun, laringkang migunung mungkin
agama nusa bangsa lahumma. Kita dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, ditambahi ikhsane, husnul khatimah pungkasane. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ampun kasasa kondur, fa insyaallah samangke doa badhe dipun imami kalian akhiral kulam Rama Kiai Isnadi. Anje, sumangga samangke kula kembalikan dhumateng pranata dicara supados doa menika dipun imami kalian Bapak Kiai ingkang sepindah Rama-rama Kiai matur sembah sungguh sanget kanthi bimbingan panjenengan sedaya menika warga masyarakat wonten imangun Mangun Rejo saged derek dipinau ngaos lan mudah-mudahan Pak Kepala Desa, Pak Forkompinsan, Pak Kapolsek ugi matur sembah sungguh sanget hadir kanthi langsung lan banser rencang saking keluarga besar Ki Pansor ugi matur sembah sungguh sanget. Sepindah malih doa kula suwun dipun imami kalian Bapak Kiai ampun kondur mingin karena saestu kita hikmat mengaminkan dengan dipun pimpin kalian Bapak Kiai. Saking kula sedaya lepat nyaki pampunten usikum nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian Romo Kiai sumangga. Sallu 'alan Nabi Muhammad. Sallu 'alan Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minna wa minkum. Matur nuwun dumateng panjenenganipun Ibu Al-Ustadzah mumpuni sampun kepareng madrasah. Salajengipun doa kunjuk panjenenganipun Al-Mukarrom Simbah Kiai Haji Rahmat Bangun kepareng ing mangke hamadikane Astungkara Broto kinarep doa panutup. Terbanyakan pun kula sumanggaken simbah Kiai Rahmat Bangun kinarjo doa panut.